Miangkan wacanaka kapangke ngeko semurung ing karsa Sri Bupati Sarawa Paduka Duh Koko Prabing Pandur wonten Pasuwakan Agung Nagari Ngastina. Ngaturaken pambagya panakrami. Sumping pangabekti kula kunjuk wonten sandaping pada Paduka Duh Koko Prabu. Yayi. Rarja pisuwan kula. Kula tampi pambagiripun Yayi Prabu Duryudana ingkang turmentah. Dat kula cadhong tangan kula kekalih kakalongaken ing lunga ya rumeket ing Wardaya Ambah ana Bawaleksana. Namung budya hastanipun Kakang Kunjika wonten ngarsa jengandika Yayi Prabu Duryudana. Sangating panampi kula Duh Koko Prabu. Kula cadhong tangan kula kekalih kula pundi wonten ing mustaka. Kacancang sapucak ing rikma sumbrambal dhateng para kawuling nagari Ngastina. Nuwun monggo kula atur nyikecaken anggen Paduka lenggah Duh Koko Prabu. Yayi. Sampun boten kirang sketsa. Ngestaken sabda jengandika Yayi Prabu Duryudana Yayi. Senadyan kula pun durna doh sinuwun. Keparing kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandaping pada Paduka Sinuwun Prabu Baladewa. Bapa kula tampi. Budyasta kunjuk jengandika Bapa Pandhita Durna kawula. Nak. Kula cadhong tangan kula kekalih. Kula pundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat. Senadyan kula pun sangkuni dusinuwun. Ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandaping pada Paduka ingkang sinuwun. Paman kula tampi. Budyasta kunjuk jengandika Paman Patih Harosangkuni. Nuwun kula cadhong tangan kula kekalih. Kula pundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat sih pangestu Paduka Sinuwun Prabu Baladewa. Biak padang pindha wulan puna para sing manah kula. Sasampunipun kula nampeni rawuh Paduka Duh Koko Prabu Baladewa wonten Pasuwakan Agung Nagari Ngastina jalaran. Saderengipun Paduka rawuh kawontenan ing Nagari Ngastina peteng dedhet limengan. Upama Cinandra pindha matsawa keleming wanci ratri. Boten wonten ular ingkang karya pepadhang tanpa beda patrapipun taruna ingkang kandhuan gandrung asmara. Ing kedadak kapadaning sih awit saking rawuh Paduka Duh Koko Prabu Baladewa. Wilatala. Semanten anggen jengandika ngluhuraken dhateng asmanipun pun Kakang ing Mandura Yayi. Kejayawedaring sabda praptaning pun Kakang Sinugata lah memanes sinubaging tata krama kang sarta linuberan ing gegujik genging panon tanpa pami. Wujudipun pakurmatan ingkang rikalanggam menika kasugataken wonten Pasuwakan Agung Nagari Ngastina Yayi. Nuwun Duh Koko Prabu. Lepat nyuwun gunging wangsama. Mekaten saged kula anggen kepareng atur wujudipun pasugatan dhateng Paduka Duh Koko Prabu Baladewa Yayi.
Ih. Sampun kesangetem. Anggenipun ngluhuraken dhateng asmanipun pun Kakang ing Mandura namung kemawon ya. Menapa to sababipun? Nalika semanten. Singandika Yai Prabu Duryudana utusan salah satunggaling nayaka praja menawi tanpa palang. Kang sarta tanpa pambengan pun Kakang tinimbalan seba wonten pasewakan agung nagaring Astina. Sumengko pengawak Bajra agagipun Kakang Abiyantara ngarsanipun Yai Prabu Duryudana monggo kula aturi paring dawuh. Menawi wonten sandya sutaning panggalih sayogi kawat daring kathah kepareng kula badhe nderek ngraosaken Duk Yai Prabu. Monggo kula trima jangking paduka lenggah. Bareng badhe kula jatine-jatining pasukan Duk Prabu kestaken dawuh Yai. Atap para apsari tumonton ing Sang Dwitsa. Kadya ingkang gewur sajiwa. Kagagas sing tias dap kewraning karyanira. Mulat rengganing prabata samya mulat rengganing prabata kula ngurmasi paduka jimat sembahan kula. Menawi wonten bab ingkang dadosaken ribeting manah kula nggih kula pareng mernata dhateng sedaya para kawuling nagaring Astina. Ugi ing babagan tata paprintahan boten wonten malih ingkang kula suwuni wujudipun iga pratikel kejayaning paduka Duh Kakang Prabu Baladewa. Wilorene wonten bab ingkang dadosaken sengkeling manah kula makepokan ri kalanggan rika ing nagaring Astina wonten salah satunggaling pendhita ingkang neka tanpa dangka sengkan tanpa sangkan ngaken asmanipun Sang Begawan Bima Suci mapan wonten pertapan Harga Kelasa waswatos sing manah kula kathah para kawuling nagaring Astina sumuya dhateng piucalipun Sang Begawan Bima Suci. Mila angkah kula paduka kula rawaken. Monggo kula aturi nyingkiraken Sang Begawan Bima Suci saking pertapan Harga Kelasa Kakang Prabu. Yayi. Sagading manah sakadaring lampah. Wontenipun pun Kakang ing Mandura mbiyantu menapa ta ingkang dados kersanipun Yayi Prabu Duryudana namung Yayi. Kula ngurmasi dering sepinten jembaring tebo. Kiranging pengalaman supening bab kepinteran nika kula dodho. Namung gandeng dipun pundhuti pamrayogi. Wosing gati mboten badhe kepareng ngungkuli dhateng pangawas ngandika Yayi Prabu Duryudana. Yayi
Ala rupa pun Kakang Duk nalika teksih muda menika nate madhep pandhita Aglar Brahmana parap Pasi Jaladara mapan wonten Rewataka. Ngirangi nedha lan ngirangi sare angkaipun pun Kakang nyaketaken diri dhateng panguwasing Gusti Kang Akarya Jagat. Dados pendhita menika mapanipun dipun pundi lan dipun tata ingkang dipun pundi ngelmunipun ingkang dipun tata raosipun. Derajat Pandhita Brahmana Sugata Nawang Krida Kyai dalah ulama ustad yang para auliya menika sami tegesipun sami-sami nyengkuyung dhateng hadegipun Narendra. Mila badhe menapa waswatos sing manakula sabdanipun Yayi Prabu Duryudana ingkang sampun kawedhari lesah ing pangangkah nyingkiraken Begawan Bima Suci saking pertapan Arga Kailasa. Kepareng pun Kakang badhe nithik langkung rumiyin. Kawruh menapa ingkang dipun babar dening Begawan Bima Suci. Bab badhe menapa Narendra menika boten saged nglampahaken lampahing tata kaprajan tanpa sinengkuyung dening para pandhita Duh Yai Prabu. Hadeg Narendra namung jejegaken adil adhedhasar undang-undang ingkang mapan wonten salah satunggaling negari. Tanpa sinengkuyung prihatinipun para pandhita kang sarta para brahmana boten badhe kasembadan. Anggenipun kepareng badhe mengku bawat ngasta pusarada nyepeng pangawas tunggal minangka dados pengayomanipun para kawula dasi. Mila Yai. Ing mangke pun Kakang badhe nithik boten agage ngestakaken sabanipun Yayi Prabu Duryudana. Sengguni apa Kakang krungu kowe? Apa to kang dadi andaran ingkang sinuwun pendhita ki baku tumraping tata kaprajan? Bab ratu ki ora bisa nindakake apa to kang dadi kewajibane tanpa sinengkuyung dening para pandhita. Mula kowe aja banget lek ngina karo aku. Saben-saben aku pacak ana daya tok geguyu. Saben-saben aku pacak nampa tamu kok geguyu jarene wedharanku ki ngawur. Wedharane pendhita ngawur, wedharane kiai ngawur, wedharane dukun ngawur, marat kowe. Sawise tamune bali banjur antuk kinangan kowe dhewe ya melu ngrasake enake rokoke. Mula kowe aja ngina karo Pandhita Junior Padi kaya apa jer sembada apa kang disadake dening Sinun Prabu Baladewa. Manut dawuh para pinter urip ki jarane anane mung kembangan. Dadi rasa mungkur kang sarta rasa nyingkirake haredaning kanekson. Mongko nyatane tumrap menungso kang urip ning jagat raya ki ora luput saka wujuding pacoban kang sarta panodine Gusti Kang Akarya Jagat. Ya senadyan to panodi ki mangsa sawetara saka mangsa ndadekke kuciwaning batin. Kaya dene pangertine Begawan Bima Suci mapan ana negara Astina dianggep kuwi nyimpang saka anggering kautaman. Neraka susulan rajang marang waring Gusti Kang Akarya Jagat. Tanpa nyuwun palilah marang panjenengan Sang Prabu Duryudana ning perlu dititik luwih dhisik. Bener luputing tumindak ora kena ngawur, ora kena grusa-grusu. Bab arep diapa manungsa ki entuk grusa-grusu, ora urung bakal cemplung ana juranging kasangsaran june. Mula mikir aja gampang kowe gawe urup-urup. Diperintah bubarke Begawan Bima Suci dibubarke. Diperintah rusak kanan dirusak kuwi jenenge ora trep. Upama mujudake panodi tegese Sang Prabu ditodi dening Begawan Bima Suci, tetepe ing kono kudune ditampa. Ora perlu was kang sarta sumelang. Yen dasar Narendra antuk pulung antuk wahyu. Antuk berkah Gusti Kang Akarya Jagat trepe ing kono ora bakal merosot apa to kang dadi kawibawane Sinun Prabu Duryudana. Kaya dene aku iki wis ora duweni rasa kuwatir. Neng jaya apa ora kuwi wis ora tak pikir. Bab kala mangsa sing dianeni rejeki iki mbarengi tekane penyakit, mbarengi tekane coba, mbarengi tekane andan sing angel ditata coba. Wong peniti tumpakane kok panter.
Ora gregete. Tukang usung-usung gamelan mau numpak truk. Mangane njaluk enak. Toto-toto ora nate ngetrepi wanci. Ora disembadhake jenenge seksi perlengkapan ki ya mung kanggo njangkepi kok. Macake do kaya artis. Bareng teko usung-usung gamelan. Apa karepe kaya sinden kaya yoga ngono. Sopir njaluk disusul. Bagus sih. Kabeh iki bareng karo tekane rejeki, tekane coba, tekane godha ya mung sametara Juni. Iki dina pancen tangkah bisa lestari, mula aku minangka dadi pengarep tumrap para muridku utawa andhanku tetep ing kono. Sakabehing pacoban mau tetepe tak tampa. Ing arep tak kandhake wujuding kembangan. Saiki upane nyambut gawe sukses. Golek dhuwit antuk akeh, kembangane apa godha. Godha ki werna-werna, godha wanita ki ana. Godha tumraping kanan, godha pacoban milik wujuding samu barang kaendah ki ana. Wong nglakoni rabi utawa salaki rabi ki yen tawa kasan kelakon dadi bojone ora urung kembangane tukaran. Wis biasa ngono. Wong seneng ninggalke ngoman tentane selingkuh ku ya kembangane. Kosek to. Dikeploki kaya dara. Kuwi jenenge kembangan. Kalah main gathekke BBKB kuwi ya kembangan. Perang ki nuwuhke Rajapati kuwi jenenge ya kembangan. Mula samu barang ki anggepen kembangan. Yen to kabeh to anggap kembangan pekasan urip ki bisa ngrasake tentrem. Pancen anane mung loro awan karo bengi lanang karo wadon. Lathuke awan karo bengi, thuke lanang karo wadon kuwi wis trep. Dadi wis ora salah. Ning tumraping wong urip lak ndi penemu dewi-dewi. Ya duwe tafsir sing beda ning tetepe wong yen to akeh pengalaman iki mau, sok kala mangsa tembunge iki diwalik, bener dadi luput, luput sok kala mangsa dadi bener. Mula sing baku aja gampang maido, aja gampang ganggu kanca, aja gampang ganggu tangga. Wis ben. Nonton bae. Karo nglakoni lakune urip dirasake, karepe urip ki kepiye, pundhating urip mau kepiye. Kaya aku lan kowe iki bendina mapane ana sorterop. Lemune mergo dingoni wong. Lemu mergo sego becekan. Ku nek becek. Aku ya ora ngero ki ya go becek karo sing ngundangi ora ngero. Nek aku rak dinas. Mesti do tak becekke. Cangkemmu diomong. Lho wong pamitan ki diparingi perbeya yen ora tinggal-tinggal rak ya kurang trep. Dadi ora duweni rasa toleransi tegese hormat saling hormati kok. Ya kuwi srana utawa syarat ki penting. Mbok menawa sok duwe gawe ya undang-undang. Kowe iki wong nyumbang apa mutangke lho, ora ngono. Adate rak ya ngono kuwi Juni. Mula ana tetembungan ya ta, urip, arep, urap, irip lan urup. Sing dikarepake urip yen ta urip wong ki banjur duweni karep utawa arep, arepe menyang endi ya kuwi duweni tujuan. Urip mekasan arep tegese arep urap. Urap kuwi wujuding kebutuhan apa kuwi kaendaning tata gelar kemilikan kang tuwa saka angen-angening manungsa.
Pamane kowe urip iki gegayuhanmu apa? Apa kowe milik dadi wong sugih? Apa milik duweni bale wisma sing apik? Apa milik kowe duwe lemah sing amba upamane? Kuwi wujuding urip, kareping urip. Yen to kowe wis pengin karo urip, pekasan kowe kudu duweni irip. Irip iki tegese irip-iripan. Aja serakah. Aja dikakahi dhewe. Iki ndekku, iki barangku kuwi ora kena. Upamane padha-padha bakul njuk mitenah karo padha-padha bakul. Upamane padha-padha pejabat njuk mitenah karo pejabat liyane kuwi ora duweni irip-irip. Yen to jangkep urip arep urap irip pekasan kuwi urupna ana sajroning srawungan utawa ana jagating Brayan Agung. Kuwi bakal bisa ngrasake wujuding kanikmatan. Mula sing penting ki wong mung kerukunan. Sugih nek sugih dhewe iki ora iso dirasake tanpa wong akeh. Sing dipameri iki wong. Duwe bojo ayu nek ora ana wong nyawang ya mesti sing marai wong duwe simpenan konangane mergo dipamer-pamerne kuwi. Contone Surasa kuwi. Yen kenalan anyar dipamerke. Jak nonton poli. Lho kenalanku sing anyar. Urung sepira ngrasake konangan geger karo kulawargane ya anggepen kembangan. Kula wong nek wis jablas kawruh iki kaya aku wis ora ning sing ngarupi ku. Lunga selingkuh karo bojo ya ditoke wae. Watone bali wutuh. Ora nate wadon kok mikir nono ora nate mergo aku kena dipercaya mesti muliye. Nek klerune iki ya mesti ning muliye iki ya mesti. Atrimane wadon mergo apa? Mergo aku ya gati karo wadon. Wadon mulih iki nggawa apa-apa. Ki Bu jajane. Ki klambine sampean. Mulai raspiro oleh duit iki tanggapane ditunggu nukok seragam cah-cah. Mulai nampa titik ae. Ning mesti nggawa apa-apa lho, rapete penjagan ki ngono kuwi. Dadi ora ana rasa sujana karo aku ki ora ana. Mergo ya gati banget. Mumet to piye to, Bu? Kok kaya enek sing dipikir. Kok nek kira-kira perkarane ning jaba parah, mulai ki tok-tok lara. Aduh, sik aku mumet buke. Wong crita ki sing apik ya kendho kenceng mergo setengah keberbeken diesel ki ngoso. Mila menika sune kang baken monggo dipun titik lang rumiyin awon langsaning tumindak. Menapa laras-laras begahan bosipun menika parang badhe mrosataken derajat kaiban padukusun Prabu Duryudana. Tumasanya pratangga wintu wiyadamun gumampang maletik Pancala. Kudu sing seweng ulun lamat-lamat. Stasa watekira ilang. Stasa watekira ilang. Yayi. Kepareng pun Kakang nyun pamit. Badhe kula titik langkung rumiyin kawontenanipun Begawan Bima Suci menawi pancen leres-leres. Kepareng badhe mrostaken derajat kaiban ngandika Yai Prabu Duryudana parang badhe kula singkiraken saking arga Kailasa Duh Yai Prabu. Kenging manut tanpa upami Duh Kang Prabu niraken basukarsaning lampah Prabu Baladewa.
samudra nglangot tanpa pagut lan kanang akasa Bapak monggo kula aturi ngombyoke lampahipun Koko Prabu Baladewa pangangkah nyingkiraken Begawan Bima Sucida bawa penembahan Stoaken jauh sinuwun Paman pasukan dibarake aja nganti kas maneh aja nganti gawe kuciwa nuwun stoaken jauh nggih Kucat kacarita lan kosmon Puspurna sabdaning Sri Narendra sabda Pandhita Ratu sabdaning pendhita ngendikaning ratu datan kena wulawali Pindha temeteswe Kresna tumambing delancang seta sektitan bisa lumebet Kundurira Sri Narapa kawis tinggal Bantaran Sari Duryudana Narpati sang prawing surit
putri wit biyen nganti saiki aduh Gusti muga-muga entuk berkah yang witi ya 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 nonton tayo kono kiri wanci Surabaya ngaratri apa ngono Mas apa piye arek-arek montore mabur ya laromo kenes-kenes wijarane ya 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 obyek kayu belang tengah sendene ayu sing nonton bunga kok ngono Mas apa piye arek-arek montore taksi ya laromo marah-marah dewe ya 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 nonton tayo kono kiri wanci Surabaya ngaratri arek-arek montore taksi ya laromo kenes-kenes wijarane ya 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 Yo ditata sik. Saka akeh sing nonton sound sisteme kalah. Yo karo lenggah ngarep ben bisa konsentrasi le ngaturke pasugatan dadi ora kemrungsung. Iya kok Mak. Ya iya. Lungguh sik mengko njok diteruske pementasane ben penak. Wah iya Kak Mak. Enggak lungguh Pak sing ngarep. Lungguh sik. Engko nek lungguh lampune dimpake. Enggak Bu diaturke sinom dhisik nggo ngedem swasana. Jarang. Perlu kudu ana sing nata tumrap para penonton. Ya jeng para sunyamir kula nyuwun sinom. Mangga jeng sinom dipun aturaken langkung rumiyin. Kaya ngene. Kelam
Tapi sing ngajeng lenggah di ben Ketara. Ha sak munggane. Nah. Iki sing arep lungguh mengko ben Ketara. Inggo kemrungsung ora tumanja malah. Mbok ngurusi perkara wong lungguh. Dikon lungguh bapak. Piye ta? Sing angel iki mayang ngene iki. Niki mengke nek sing nonton dereng tenang niku sing ngarep niku ngomong angel. Ya lungguh. Sing ngarep lungguh lur, sing penak nek perlu nggo kloso. Pertunjukane men lancar. Nek wong nonton wayang tukaran rak ngene iki to. Iki ana daleme sapa, Mak? Iki ana daleme Bapak Suryana lan Ibu Sumiati. Desa Karangtalun Dusun Ndonjet. Jati apa? Mala kramak kengkang putra Mas Eko Ratnaningsih ya. Lan Deni Arifianto Prestiwahono. Wah, ngono Mak. Apa kang tok aturake marang panjenengane? Ya muga-muga nggone kagungan kersa. Miwiti dina iki ora ana alangan siwiji apa lancar nggone makarya tansah akeh rezekine. Nampa berkah Gusti kang akarya jagat pinaringan panjang yuswa lan piraringan bagas waras. Lah iya, Kak. Ingkang dipalakramakke bisa atut runtut pindha mimilan mintuna ora pinisake donya nganti tekaning delahan. Tegese dadi nganti tekan kaken-kaken lan inen-inen. Ngono ya, Mak. Ndedonga karo sing padha rewang. Muga-muga tak dongake lancar rejekine. Rukun keluargane tansah bisa ngrasake wujuding kanikmatan kang sarta katentreman. Ndonga meneh marang warga masyarakat desa muga-muga ing Karangtalun kene nampa berkah Gusti kang akarya jagat bisa nyiptake kerukunan ngraketne sesrawan gedhekke nggone padha gotong royong manunggal nyawiji tumraping tata lair lan tata batine. Ndonga meneh marang pamong desa ingkang pinandegan dening pundhenku panjenengane Bapak Kuguh. Muga-muga antarane masyarakat karo pimpinan ki ngutamake rasa toleransi tegese hormat saling menghormati. Ora mung gedhekke nggone tukar padu kang sarta don paidon ingkang satemah ing desa kono bisa ngrasake wujuding kanikmatan lan karaharjan. Ngono ya, Mak. Sing mimpin kuwi bijak, sing dipimpin bener-bener duweni pangerten. Bayar.
Kabeh tak suwun pangestune. Muga-muga lancar ya mbok awake dhewe le nyanyik. Dadi aku ndongake kono tak suwun pangestune. Bayar Pak Mak. Sik mandeg sik. Nembange ya, Mbok. Ya, Pak. Manut wong purbane iki ana kuwe. Lah iya to. Ndek ngono kok arang sing nimbali awake dhewe. Jarene ngundang gondrong ki entek-entane melarat ora penemune wong edan apa eneng. Nek bar ngundang gondrong melarat ki gondrong apa ya mlaku kok. Niku sok kala mangsa tembung fitnah mawon. Dadi pancen wong Jawa niku sok duweni rasa iri drengki srei jaelan mutakil ning jane mboten kaya ngoten kok kapitayan Jawa. Mung kala mangsa ana sing ngucap nek wong Jawa ki sok kala mangsa uga duweni iri. Ning kabeh niku kula tampa upama ning sing ngandhake nek nanggap wayang gondrong niku entene mlarat ya wis ben ra nanggap. Wong nyatane wong gandhekane sapi ora meteng esuk manak kok. Apa ya mak lah iya to. Kabeh niku mujudake pacoban tumrap kula pancen wong niku kala mangsa nek pinuju ditampa utawa nampa nugraning Gusti niku juglangan umpamane swara apa-apa kabeh kudu ditampa ana sing maido ana sing alembana cacat titik wae pamaidone wah wis werna-werna. Ning kula nglenggana gandeng kula niki dadi cangik ditonton wong akeh lepas perkara becik utawa ala anggen kula nyangik tetepe kula mbudidaya nglipur marang para ingkang padha mriksani. Ing endi papan ya, Mbok? Ah iya, Pak Mak. Ya saiki maca layang. Ya. Iya anak-anak kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam teng kula wangsuli. Kagem Pak Dalang Kondo Sunan Jaya utawi Masun Gondrong sugeng dalu sugeng makarya ing panggung pinanggih dalu menika kula warung Sumpil Pulo Tondo wingking terop badhe kentun salam dumateng kanca-kanca peniti sugeng istirahat lan nyuwun pangapunten gendhengipun glathik glinding lan sambel kemangi semanten matur nuwun Mas matur suwun Kima Yuwanto kiriman utawa peparing saka Gusti Kanjeng Bupati panjenengane Bapak Insinyur Heru Cahyono. Kiriman apa, Mak? Nek awake dhewe iki nek ra rokok ya dhuwit. Merga saka tresnane Kanjeng Bupati karo awake dhewe. Mula tenan ya mbok ora kok jeneng awake dhewe iki promosi. Nyatane pancen akeh pejabat sing padha korupsi nek sampean maca enten surat kabar napa enten media. Dadi pancen racake nggih akeh sing korupsi ning ana sing titik, ana sing akeh, ana sing mikir rakyate, ana sing mikir wetenge dhewe. Kula mboten ngalembana dhateng panjenengane Bapak Heru Cahyono pancen trep mikir marang warga masyarakat. Bukti nyatane napa sing diarani ratu ta pimpinan niku sepisan Kusuma Memba Sudra, angka 2 Narendra Mendem Kula, angka 3 Satriya Namur Laku ta Namur Lampah. Sing diarani Kusuma Memba Sudra niku tata gelare bupati ning panjenengane nyandang penganggone kaya wong cilik.
Saka mangsa ya nganake sepeda sehat nganti teko tanggung gunung. Kuwi kusuma Memba Sudra nadyan trae ngawirya nanging srawung karo kawula cilik niku nandhake wong tresna karo kawula cilik panjenengane. Narendra mendem kula sing tegese napa? Pimpinan sing seneng utamake tapa brata utawa prihatin ing pangkat bisa moyake kang sarta nentremake marang warga masyarakat utawa kawulane. Satriya namurlaku tegese seneng turun bawah nonton kaya ngapa penandange masyarakat kang ana ngisor. No, Iya, Pak Mas. Mula repot di kaya ngapa wis ora usah milih sing renana ya wis kuwe didadekke. Nek ra kuwi ya aku. Kula nampi utusane Kanjeng Bupati nek ra ning musuhe digandengne gondronge diudeng-udengi. Ning dereng kula saguhi. Kula aku kepilih nek dadi piye. Sapa sing ngopeni sinden-sinden iki manane. Mula rasaku wis ben panjenengane Pak Heru Cahyono Sembada nggone ngasta pusarane adil. Mula kegiatan samubarang niki digiatke enten Tulungagung. Malah kula diperintah niki gawe ketoprak nika kliris kula garap teng miri gambar. Ora mung ngomongke warga masyarakat Sumber Gempa kalebu kali dawir. Oleh perlu kelir ning miri gambar rasa nyewa. Pegel karo Lurah Talun aku. Ya ngopo? Rasan-rasan aku ora ngundang sampeyan kelarangan. Sapa lho sing ngomong larang? Urung nate nimbali kok. Nek aku dijawuhi kene ndrong wayange Talun ya bujak apa aku semikir sang. Ya. Malah tak bayar lurahe. Tenan Lurah Talun ngundang aku tak bayar. Wong panjenengane ya paring Jawa jane simbah iki tunggal lho. Mbah Murdi biyen jaman semono karo Pak iki dadi sijaya ngono lho. Dadi lurah rong periode kok blas ora gagas. Ngono jarene masyarakat Talon lurah ngerti nek aku ya ora ngerti. Iya. Kowe ra diundang kok nesu. Ya ora nesu. Ngono mek tunggal guru-guru apa? Di tak sepuhke ora nata karo aji-ajine. Tangar wayang. Iya, Kang. Nah ya mula saka kuwi trep banget panjenengane Bapak Bupati Heru Cahyono. Ngono ya, Mak. Kuwi Sembada dadi pimpinan. Lho kula niki mboten seneng kok enten pejabat sing nyimpang saka angger-angger. Ngoten. Dadi niku kula dadekke waton panjenengane bener-bener Sembada kena kanggo tuntunan kang sarta kena kanggo panutan. Kabeh padha weruh, kabeh padha ngrasake. Ya. Mula sing padha ngejokke proposal iki ya trima. Pak Heru apik aku jane proposal kok duwite ra medun-medun. Pak Heru ki ya dudu gudange duwit kok. Selamat malam bersama ini saya penggemar Mas Gondrong minta dilayani gending Jawa sambil kemangi angka 2 kembang kopi. Kedua gending tersebut saya tujukan buat PMU Guru Pak Bowo, Pak Jirit nopo sontet sinten iki Pak Damus. Demikian atas dilayaninya saya aturkan terima kasih dari Pak Sumadi CS Terenceng.